persiapan berlibur sarangan Jaran Tampersari Tri Yadi Bujaya. Ayo iki lho caranane wedok caranane putri. Ayo lho Kang Sutri Josisya tulung agung karayu rambute dawa-dawa Pak Rudi krimping-krimping izinnya panggung rejo Andy iki lho Ya. Sapa iki Kang Sutri? Ya, Ellen. ayo Ayo do. Lirikan iki lho. Ya. Ha, yuk. Ya. Budaya angiringi jogete putra putri aja lali budaya jroning negeri mrelas taring rembaka ebi seneng atine iki kanca jaranan Tri Adi Budaya angiringi jogete putra putri aja lali budaya sajroning negeri lelas
tata ati donani Nggih matur nuwun Mas Bandi. Kanca-kanca cipta budaya dalu punika rawuh. Sesarengan Tri Adi Budaya. Pun kesupen tanggale 19 bulane Juli. Wonten ing leladan Kiping Gondang sesarengan Putra Cipta Budaya. Matur nuwun kanca-kanca saking Sinar Budaya kirawo. Goyang Siti, Sengkang Siti. Hey, oh, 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 kandha piye? Aja seneng lunga-lunga. Aku lunga mung ngibur atiku. Ya ora bener kok tinggal ngopi terus. Ya ngopi iki kadang kala. Ora seneng aku, tidak suka. Tapi aku ngurmeli kanca-kanca iki lho. Bola beli wis diatur.
dik sapa-sapa sing tahan Ayo ayo bebarengan lan ora perlu sujanan dik piye dadine sing becik padha ayame tata rumah tanggane ya dik ya ben ayam uripe Yuk, yuk, hae, hoa, oh, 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 ah, he ho, he ho. Ayo kampret. Pikir aduh dik aja kuwatir Mano agak-agak kok maku merak tangan sing aja pancen dijarak sakit hatiku ana kadal mangani roti bapak budal aja digondeli aduh dik aja digondeli ayo lah Mas Pujo yen pancen dikarepake ayo aja digondeli bejaku ya dik ya yen pancen dadi nasibmu tak suwun marang sliramu aja dadi ujiye atimu iwak cucut wadai terong becek bacon lini burung aduh mas lini burung apa iki neng pasar kok tuku cimpir
samar yen ora tak pikir aduh dik aja kuwatir. Hop. Nyapa, Dot? Nyapa? Piye? Sing ngene sapa? Nyapa aku? Kowe lho sing kleru. Selak ijo Mas. Ah, Wes, hop. Sesa. Tabuhane ngono tok Aja pakai musik. Ayo. aja-aja kok tabamu sing kleru lho, Dut. Oh, Pak kono bolone akeh lho. asli iki. Yo, yo. Rama cinta. Oke. Iki kok. Oke. Siji, loro, telu, papat, lima. Ano agak-agak kang aku merah pancen sing ojo pancen dijarang. Aduh. Sakit Neng pasar kok tuku cipir jo samar yen ora tak pikir aduh dik aja kuwatir dibaleni kok ngarep po kowe nyatu sinden tuwek ya blek ngene iki ya aku melu-melu sampean lho engko nguyuh Ya Allah, aku ngapal. kowe iki nyatu aneh Wes tak terusno, aku mau teko ngendi. Bang kacang iyo iya iyo iyo iya iyo Jos. Boh.